Ya, Surabaya. Ikut makan. Ikut makan dan ikut makan.
Saya Sayyidina Muhammad. Panjenengan Dayu datang kula menapa panjenengan sing badhe ngobrol sing golo-golo
Ini pun kata bunyi. Sampun kok ngantos asta panjenengan tangan kula ingkang tumindak. Setelah terjadi apa kan si balik segala-gala bunyi. Wonten paribasanipun nabuk nilai tangan. Yen iki mangke kula utawa panjenengan sing tumindak ngantos konangan dening aparate negara. Ora wong kula panjenengan saged mlebet wonten rangkeng mesin utawi pakunjalan. Lah nyuwun sewu. Jenengan lak gadah aktor. Jenengan lak duwe-duwe, wong duwe-duwe iku ajeng napa-napa bakul. Niku kuwasa mawon. Panjenengan kantun wanita kemawon sinten? Lah menika dipun patah ngobrol bali segala-gala. Kali bayan mangke yen wonten napa-napanipun kula panjenengan resik jenenge. Sering soto muruna tambah bumi sarak kumakapi sampeyan butuhake duit itu kangge ngongkon tiyang ingkang saged ngopo bali sing golo-golo. Nuwun sewu. Tetap. Napa to? Niki 50 juta cekak napa mboten? 50 juta. Nuwun sewu. Nek menika cekak. Amit kula tampi. Nggih. Cekak 50 juta. Kula panjenengan panjenengan goleki Arguju kanggo srana apa bali sing golo-golo ben modal karo Pandhawa. Menika wau saya ketemu iki. Ya, saya tahun ini mohon kali panggung apa betul? Alah pokoknya mangrusi nyabrak kabeh dengan betul.
Wonten dawuh Raden Patih Haryo Senggundi ora pangling kalaku to. Oh, nggih boten. Lah panjenengan ingkang kulina maringi jabatan kula. Jabatan apa? Jabatan niku pademelan. Pedamelan kagem utawi pekerjaan kagem kula. Kula pitados anggen padungo prepeki dumateng kula menika. Kula ken menapa niku? Ini ya Purnomo. Kowe isih dadi pembunuh bayaran utawa. Wah, taksih ya. Kula niku nggih gaweane kula namung menika. Kula kuwit anak bojo kula nggih namung menika. Iya, yen pancen kuwi pilihanmu, ya kabeh wong iki dipilih dhewe-dhewe. Yen to gaweanmu to pilihanmu kuwi ya monggo wae. Ya, nggih. Lajeng sinten ingkang kedah kula Pak Kapten menika? Ngene, aja kesusu, aja kesusu, aja kesusu. Mergo iki ana gawean rahasia. Hei, rahasia menika menapa? Rahasia kuwi wadi ngono lho. Ora kena kok sak dunyah Pak. Sak dunyah wong iki ora kena sak dunyah wong sing padha ngenteni. Kejaba aku lawan karo kowe. Oh, nggih. Nggih. Siap kula saged. Lah, iki fungsi Patih Haryo Senggundi dina iki lagi turun jroning bali si bola-bola. Lah, tugasmu saiki kowe tak utus supaya ngobong bali si bola-bola. Weh, menika kok gawean gampang to, enteng kangge kula. Boten aduta sing kulit, boten aduta sing dodo. Oh, gampil menika. Ora gaweanmu ya wong trimo ngobong bali si bola-bola iya jane ya ora makuk jane negur kowe. Nah, kula bayar kowe misale ngobong kok iya kak. Lah yen aku iki dadi mesake kowe makane kowe tak ejot ngobong koyo ngono. Oh, nggih. Nanging aja kok kanthi konangan kepepete kowe kok kanthi konangan. Aja tempet jenenge Patih Haryo Senggundi. Oh, nuwun inggih ngestaken dawuh. Paham? Nggih, paham kula mantos menika. Lah gandeng kowe wis sak duit, aku tak takon karo kowe njaluk bayaran piro? Kabeh iki kudu cetha ngarep. Padahal aja nanti ning mburi kok terus gundelan. Tugas sing bakal kok tindakake kowe kuwi njaluk bayaran piro? Lah kula niku jane boten mikir bayaran nek durung apa katon niku. Alah, penane saestu. Mula ajeng jenengan paringi pinten-pinten kula nderek kula manut. Nek kowe manut karo aku, iya nek kurang ora apa-apa, nek kurang ora apa-apa. Lah, ning nek kacan iki lho. Kowe nek kurang engko glembeng. Nek kacan kowe menang wae. Boten kula manut panjenengan. Sakwa wae kula manut kula sedika dawuh. Lah iki ana duit
Telung juta jalan apa ora? Oh, nggih, kula tampi. Ah, jalan menika, sampun jalan. Nah, saiki kowe moro dadi budal dina saiki. Nuwun inggih nyesaken dawuh. Modal agak untuk mulai itu. Oh gitu, masuk masuk gitu. Masalahnya, wah ini dari ulang lagi nyawang busi ini kemarin. Festival komrot, tahu dandan, iki ngomong neng kantongan, ono duit, tak duit jajan, tempe ngawe-ngawe, tahu di mana ini? Jadi kalau ono barang anak, lo bunuh tak habis.
nih ora tak pateni bahaya iki pancen saiki iki kudu kejam nek pengen dadi wong sugih iki kudu kejam ya kudu layani iki ini duitmu 3,5 juta mau diat karo kowe ya ayo di duitmu setengah tak jingkuk neh alasan isih wujud alas karang alas metani Yawana Waca alas metani
Napa niku sing jalani kula ing penggale ndara Bratasena ora entuk warisan Ngastina. Sak temah bingung kaya lho. Mung diidoni alas pertani napa sampeyan susah? Wah, dudu kuwi sing tak karepake Kakang Semar. Banjur napa? Bratasena rumangsani dadi panggawe Pandhawa, aku kudu iso ngayomi kadang-kadang Pandhawa. Inggih lajeng dos pundi? Apa yo bakal lakon dapat alas kanggo kamuken ing kadang-kadangku Kakang Semar manut tau aku kudu kepiye? Apa Bratasena bakal kasembatan yasa negara papan anyar iki? Sampeyan iku dadi pangdake Pandhawa, punika kedah pitados ing diri piyambak. Yen pancen niat sampeyan kenceng duweni panggayuhan kepengin muktekake kadang-kadang sampeyan kanthi babat alas kula pitados niat sing tulus gegayuhan luhur niku Gusti tak tatu badhe paring daya pangayoman. Banjur kepiye? Sampeyan iku dadi wong Jawa, urip ning tanah Jawa, wong Jawa niku kebak karo menika sing agal napa dene sing alus kanggo nyengkake budaya padukun. Ndara Bratasena sampeyan gadhahi budaya luhur. Pengen bapak alas pertami kangge mulyake para kadang. Sampeyan menika mboten ijen, Den. Wah. Maksudnya kepiye? Ora wong ijen. Sampeyan lair cener wonten Ngacopada rumiyin niku mboten ijen. Ning wonten sing ngandhani sampeyan urip ning Ngacopada niku wonten anasir patang perkara. Ingkang mapan wonten etan kidul kulon ingkang sarinane sakwene tansah ning guyub gegayuhan sampeyan. Wah, lagi kruwi iki jebul dinamune uripe Bratasena kaejet. Banjur sing ngacane aku sapa? Tumrapi Wulan Jawi nggih. Sampeyan lair cener wonten Ngacopada ingkang mapan wonten Jagat Wetan menika dipun ayomi dening anasir angin mapan wonten etan sarinane sakwengine. Nyengkuyung gegayuhan sampeyan. Anasir angin diwani Bathara Bayu, malaikate Jabrawala. Wetane putih dina pasarane legi kula tumrap wong Jawa niku dina legi lho nggih wonten teng Ngetan. Yo
Lah lajeng ingkang mapan ana ing kidul Anasir Geni dewaning Bathara Brahma malaikate ngoko hala wetane abang dina pasarane paing yen paing mesti lungguhe wonten teng kidul menawi boten ngertos utawi jare ngertos mang nek boten mang angkat kiai-kiai nglatak mriki utawi dukun utawi kiai sesepuh nek boten tangkap Pak Lurah menika komplit Jawa ya digo Arab ya digawa menika Pak Lurah nggih Pak. Lah ing ondene ingkang mapan wonten ing jagat kula menika Anasir Banyu. Anasir Banyu dewane Bathara Sambu. Malaikate ya Srawakala kernane kuning dina pasarane pon. Niku Anasir Banyu den. Nah, iku dene ingkang mapan wonten lor menika Anasir Bumi. Bumi dewane Bathara Kala. Kala niku tegese wanci. Wanci niku wektu mula ngubengi bumi. Beda enten awan, enten bengi. Ana padhang, ana peteng, ana susah, ana seneng. Ana ayu, ana elek, ada kamu, ada aku. Ada dia, ada kita. Anasir Bumi warnane ireng malaikate Srawakala dina pasarane wage kula pitungan Jawa wage niku lungguhe wonten lor wonten gede. Wah iya lah niki lajeng mapan wonten tengah wonten panten tengah menika dewane Bathara Wisnu. Wisnu saka tembung wis manunggal. Wis manunggal cipta rasa budi lan karsa, wis manunggal kawula lan dunine. Kula pernah menika kanca Warna dina pasarane wonten ing Kliwon. Dene cara wong Jawa diarani sedulur papat lima pancer. Lah cara Islame nggih para rakyat mriki. Cara Islame menika al-wamak, amarah, mutmainah, subiyah ngoten. Nah, Jawa karo agama menika ibarate tumbulan urupe. Wah, iya. Tapi sampeyan nyuwun mangapra bumi geni banyu manggel demo supaya lekas sampeyan mbok menawi alam badhe niku sing dados kekayuan saking ngira budal bapak alas petani kok ya.
lah dalah adikku dhewe Bratasena mandeg dhisik ya di si adik kuwi bakal lumaku menyang Kyai Kakang Anoman lakune Bratasena tumuju ana ing alas Matapi ya ana waca awit pun didhawuhi Siwa Desrarasta ing Asindha lamun kok alas Matapi kedhawuhan babati kanggo kawulanku sak sedulurku kaya dalah dadi lakune Kyai Bratasena kuwi tumuju ana ing alas Matapi ya ana waca awit pun didhawuhi Siwa Desrarasta ing Asindha ya lamun kok alas Matapi kedhawuhan babati kanggo kawulanku ya wah iya aceh kaya ngono sing mengko dhisik ya di kabeh kuwi kudu ati-ati tak jaluk Kyai Bratasena kudu praita tata gelar lair Kurawa kuwi maringi ganjaran wujude bumi kang sinebut Paramata ya alas Matapi kuwi mung ya gelar lair di ning sejatine gelar batine Kyai Bratasena kuwi mung bakal dijloroke pati wis kondang alas Matapi kuwi alas kang gawat kaliwat empat berpasan jalma moro mesti matine kula kang saka kuwi kurungke ya Yai aja kok baruke anggonmu bakal babat alas wah ora watak Bratasena unsur sejaka ora bakal bali lamun durung kasumbadan setiaku Bepodro aku kawulane para Pandhawa kaya ora salah bakune si Adi bakal budal iya yen pancen ora ngono yen ana sing dadi pepalang iki pepalang bakal tak singkirke iya aku sing dadi pepalang ya
dada akan rumah namun soal matani katon singgung katon rungsik awet kaki danyang singgung rekso papan orang ini orang tegas aku Rono sudah bakal rusak aturan ini nanging sak bisa-bisa balas ini ada tak bangun tadi bapak sing indah kanggo kamulyane para Pandhawa lakon tabrakan dahura
Iya, iya lanjut. Iya iya. Iya. Kok boleh kok maksudnya ayo, masuk apa mana? Oh ya, jangan. Oke. Iya iya mampir dalam nikah rumah. Wah disukati kali ibu rumah betul. Kalau nek di proses kasusnya ki opo iki malah. Telepon nah mampir dulu nikah. Sekolah Mas Dayani dia dulu sekarang di tinggal ini maksudnya jangan kayak ini. Pak pernah mau lagi jangan mana dan tadi jadi sebelah sebelah
jadi maksudnya kayak biasa nak makan dulu lah. Dengan kita malah apa? Makan dulu. Nah, jadi biasanya ya. Mau bawa macam ini. Alhamdulillah, saya akeh, alhamdulillah. Nah, kita, orang kaya tahun ini, tahun ini paling ini. Wah, jalan ini kayak apa? Suka jangan. Oh iya, alhamdulillah. Ojo sok ngapain sampai dini, kemarin dini lagi sinau. Oh iya. Nah, alhamdulillah tuh, langsung keluar sampai dini. Aku ini makan ono ing dari desa Latak, Kecamatan Dodong, Kabupaten Grobogan. Iya. Awak ini wis kira. Nek ora kene awake dhewe rene iki alhamdulillah wis ping iki ing bumbu ping bakale. Iya. Iki dalam rangka apa ya? Iki ono dalam rangka sedekah bumi utawa bersih desa. Pancen iki agendane kok nduk. Pendak taun aditara sedekah bumi, ana sing ngarani bersih desa, pemetri bumi, ana sing ngarani cukup kapitan ngono wae ya ono. Beda-beda jeneng nanging karepe padha wae. Ngono ya. Iya.
minangka pralambang wujudé rasa syukur ana lakane Gusti kang akeh jagat. Ewa dene kabeh warga ageng ing desa kene pinaringan rahayu keselamatan urip mapan ana ing desa kene muga-muga diparingi rezeki lancar. Amin amin Allahumma amin. Pangnene melimpah. Amin amin Allahumma amin. Sing usaha lancar. Amin. Mari yo. Semangat men lho, semangat kanca ketok wong penontonne. Alhamdulillah saya semangat. Aku semangat. Iya. Kabeh mau nonton pralambang iki syukur. Rasa syukur ana lakane Gusti kan kaya jagat. Ewa dene kabeh wong lanang ageng ing desa iki mau. Ngajari kaya ngene. Iya. Mulai awan mau wis ngadani bagi desa Sukabumi. Wis nunjukke rasa syukur marang Gusti kang Maha Jagat. Awan mau yo wayangan. Iya. Iya wayangan. Iya. Lah kabeh iki ngono adat istiadat parisane para simbah-simbah biyen adat istiadat budaya Jawa. Mula sing ana Sukabumi iki anane ya mung ing tanah Jawa. Iya. Ning Malaysia ora ana, ning Italia ora ana, ning Arab ya ora ana lho. Mergo Sukabumi kuwi dudu budaya Arab, dudu budaya Malaysia, ning budaya wong Jawa. Oh. Aku ora takon. Takon apa? Nek takon sing angel pisan. Iki yang mikir ayahmu. Sedekah bumi cekak agama ora. Yen kula kan ora kandhut, mergo wis pilah antarane agama lan tradisi. Riwaya ngendi? Agama wis cetok tatanan turunan tata cara. Tatanan piring apa uripe manungsa serabung karo sak padane wong urip ya sing diarani hablum minanas. Dene tuntunan tata mau tata manembah ibadahe manungsa marang Sang Khalik sing diarani hubungan pada pencipta ya kuwi hablum minallah. Oh, ngono. Ya agama diatur lumantar firman Allah lan sabdane Rasul. Dene tradisi utawa adat istiadat iki sing perlu dilestarikake ya diatur lumantar tutur leluhur nenek moyang simbah-simbah biyen sing bapak-bapak desa biyen danyang biyen. Jadi sedekah bumi kuwi kalau di tradisi ya iya dong. Tradisi kuwi pakulinan sing dhisik utawa adat sing dilestarikake kuwi yo kudu diwajibke. Jaman nenek moyang dhisik iki yo wis ana lho awake dhewe negari mesti abote sepiro. Wis ada kudu bulan. Ya orang iki awake dhewe seniman budayawan agamawan lan tokoh masyarakat kudu bisa memposisikan diri seni tradisi agama beda-beda ning bedane seni budaya tradisi lan agama tokoh-tokoh bermuka mau langsung menggalang kesatuan mengkaitkan mata rantai demi kerukunan bangsa. Iya bener siji lan sijine aja duwe tafsir sing beda-beda iki alami kan dhewe kuwi wajib disyukuri kan warga tasajan niat amal nganti dikasan niat becik supaya usaha dipanene ben melimpah rezekine bali milih. Amin ya amin. Menawa dhewe yo kudu matur suwun dumateng Bapak Setyo Budi Bapak Kepala Desa Kelatak mriki. Iya. Awake dhewe wis timbalan wis ping pindho. Iya. Mau ya ngomong Mas, iki kaya dhewe ya Mas. Nek masyarakat urun yo napa-napa Pak ping 3. Wah. Baru aku. Pokoke rezeki wis kabeh sing ngatep sing kuasa awake dhewe merasa dino. Bulan Agustus, November, September, alhamdulillah yo sitok paketan layangan. Iya. Paketan layangan yo sampeyan yo ngomong. Ora tamu kowe iki duwe. Jangan kok kowe. Duwe
sebenarnya tak lakoni. Tapi barongan itu tak lakoni. Kok terlalu Iya, kok kalau ini barongan kok gebuk nanti nonton tekan kene. sopo Mas Joko. oh iya matur nuwun buku tekan kene Nah, ini ya jelas streaming. Lumantar channel YouTube Prima Streaming. Kali apa ada lo tak buka kali biayain ngawi ngawi Jawa Timur iya channel YouTube Malik nonton wayang nah ngawi tekan ini gurare bodohan mungkin ngawe di matur suwun nah ngawi yo yo sing nang omahe adro ada iso nonton sing putrane ana ing Taiwan apa ning luar negeri iso nonton iya matur nuwun mboten Pak Kepala Desa sampunan ninggali kanca kula sak kanca iya nah awake dhewe kok tak ditani iki awake dhewe mau yo jane sampai sini awake dhewe nek kaya kae nang saiki pembangunan masjid pembangunan masjid tak omongi alhamdulillah sampai sekarang itu tidak ada berhentinya alhamdulillah terus dan terus tanpa ada halangan satu apapun yang orang kleru kalau dulu orang kleru pembangunan masjid desa Kata sudah menghabiskan 4,5 M tepuk tangan kabeh ngono tujuan awal dari Pak Bambang Setiobudi akhirnya kampanye ini tujuan awal menjabat jadi kepala desa itu harus jadi dulu untuk yang lain sambil berjalan tapi yang tetap diutamakan nah Pak Bambang Setiobudi itu kepala desa juga bantu semen batu semen selama itu sampai jadi selama itu pembangunan akan jadi Pak Bambang Setiobudi akan selalu membantu semen nek ora kleru bisa ngerti ngono iya orang kok ngapain yo harusnya yo sikit ae wong yo nganggap aku tak apa jadi kok nganggap aku ya Pak wis konteks sawayan yo dalari sapa wae iya kok aku yo ngono dah saiki dinake sing dhewe nah sing dhewe sing sebelah menika asal tak kenal yo iki gak apa-apa menika naminipun Mbak Yuyun nah itu saking penawangan jadi apa jalan ngatok iya nah jalan ngatok nah sebelah mereka ya baru tampil kemungkinan sepanggung dunia dia belum